Orang tangan di kakatan, gue pesan apa? Pesan apa? Ini. Kayak bilang eta kok biji sisi ngono. Kurang antar lek. Kok ada kurang antar, kurang kantor ngomong ya. Jika mau pun jangan mas. Iya. Pas ngumpul mau hanganang kan nyawer. Coba lah matuan. Oh, bro. Bisa nih jero ngumpul kakak kan. Juga ta. Aduh duwi, sekali jadi kumpul ngakit-ngakit taken lho, tarik-tarik dia lho. Baru mana pas toko bunderan moro-moro Melayu Ya barang buri nyusau panjak para lena sore anak-anak. Gong-gong. Padahal di tempat yang pecing. Mesti pada jadi isu no ya. Cek itu. Mau iso ganti telepon. Tapi tangannya menutup ngomong arep tangannya dikit. Biro ngolbokan besi apa ngolbokan besi masakan dong, serong. Sudah. Yang modal. Pas anu mau apa undangan apa arah nama. Paham apa hidup. Kayak ini ngono iya. Isu nang ngono. Kayaknya ning asam, Apit. ning apit. Ning apit to aku. Kayak ini ngono ini turun di arah ngono. Ning apit. Le Pandi pun lo lancar juga. Sakat sak durungi milu iki yo. Sinten? Riko. Mboten saged ya Mas, kula ya Mas. Guru pertama LJK niku wae wayang kula. Indane. Nggih. Tapi sagah ayo le. Ning omah memangan yo kadang anu murmur jugit kadane nang pawon jugit ya. Sampai diguyu mak. Biro ya cara bakal dilek ya. Godhong enggak. Pak, Mbak Duwi yo ditoklo nggak. Wes. Iro anu le. Rel, kakak si Jai. Hmm. Ora serang ada an Pak. Jazz, tanya jazz. Mulai ta we? Apa? Jadi Pan, koncokan aku. Pamitan ning ngono. Paling aku anu mondok nek saulan tok. Wah. Setahun tok. Wah, karo enak ya kapan. Gak kerasan ya. Panjare ya. belum lagi terus ya. Kas loro iki mari jan kas loro. Iku kaget. Baru Ada pacaran lo. aku Gue kaget. beda aku. Diguyu Kok bisa? pacaran bila SD ya. Bulan ini. Iya pasti lah. Masa ini mana? Mana ison sepeda iku? Iya. Ih, Mun ada sekolahan mana? Pas masih pondok kan. Abarel mana ison sih? takkan ono. Apa? Hah? Arwetan. Jangan sebut merek. Pokoknya arwetan. Iku wes. Biar lo. Ndak demi weh semene kandil maksud ditoklongan. Bisa foto kawan itu juga. Kelas nih. Iya berarti kayak sini. Ndak demi sandal, demi cilik. Klak ya rek. Sandal gini ya, demi rek. Aku percaya rek. Sandal dia. Klak ya. Mana sebut ya? Duwi mulai ambil apa le? Iki kok Nginep. ya nginap. Kesana melampau amat. Kita mau pikirnya kan neng tengah gila. Besok ngajak kau. Nginep kumi apa duwi? Ini di Pandi. Mayang-mayang nenek. Apa?
kan mineral iku biamar itu main. Yo lo ngene ya dina Selasa ngombe ono yang aneh. Ini baik. Ini kurang ya. Udah kan. Kami gocek. Yang diangkat Smackdown gitu. Cah, apa? caca datang di mana nih? Ano? Baik bulan, cetak bulan naik. Jabula. Sing cuma di pesawat tak. Pacaran dia ya. Mana season aja. Panas-panas sekali kok sih. Hah? Panas-panas sekali. Iya. Dia no pacaran. Semenjak pacaran mandiri pengen coba itu apa? Yunita. Wanita. Yun. Weh nah kayak suaranya Yunita Kang. Ya Allah muka-muka besok sundane Yunita. Ulah rene enom. Tergantung. Kan apa kan? Tergantung iku jangan bu Junita. Kan juga apa masuk genre mau Lukman aja kok. Majuan, mau sih dia. Ting lab ono difoto aku. Suara yang mayu ya. Suara yang mayu. Ini mata-mata yang mayu sama deh. Yang aku Paham. Ya, ini lo coba ngomong di situ. Ano pas kumbok nih no. Kumbok dengan iki sira ono. ngombe. Ning anu bapak pas kan jadi kealaman bisa buka. Dengan aku lho. Beda di sana dicikat buntut. Orang kata kerennya biasa. Ono. Kayak bumbu wak. Disuntok. Ya. Disuntok. Tak mungkin tengah-tengah tak. Wis, mana Pun ta munggoni bisa anu apa gendingan kaya tinek aku enak ta yo lek yo gurane. Ono yo ono tapi tenek sing ono. Kaya kendi lek. Arep anak-anak. Iya. Ono kono. Ini lamar. Ini namanya gila nih kira ya. Bulan apa? Jadi kerang. Bulan mau. Apa anda buat panggilan mau? Bulan mau sih ono penari nekes ya. Ono, Nah anu mau pertama. ono, Apa? adia. Hah? Ono pengarine awal mau ketika bijo masak. Tak boleh ngelok. Tapi saya tidak kapan tidak kecaruk. Nggak satria loh. Iku makin menghamati. Kok mati ngono wah apa nae. Lek munggone kok amet kok duwe sego ya ora kongkon madak. Kok amet ndek sego kita. Kadung jam 1 kudu madeng lah. Jam 1 jam 2 iku yang keneng kudu nyekel piring ndure kasur wae. Tapi diguntake jam 2 jam 4. Ada satu turun. Yo madeng HP ning kene digawe. Kene meneng wae, tak ana gede wae. Wih. Kan nyekel piring wae sendok yang cekel. Tapi matane matak ning cegone. Nek HP digi ya. Cuma tak di sini cetak. Engko kadung wis ana bisa sego. Madah wis. Guru le telau. Ndelok apa maneh iki, guys?
gono kok ya. Sampe medhit iki ya. Masa ngono. Aduh tip. Aduh mangan aku jarang paling sekolah. Enak apa aku dulu nih. Dengan gini. Mlebu salon ya, apa yang ngono. Kok salon? Mlebu salon wis. Aduh salonnya enak banget. Pak jarane desa gitu ya. Aneh apa itu? Gue jarane iki, jarane tapang. Luar jarang. Sing tapang. Sanuri ya anu apa arane Kang? Nasurai. Nasurai. Nasuri. Ada mana bong mau. Ada mana bong. Pun kaget. Anu mana apa kelan dikau. Ada mana bong. Anu mana apa ae. Gimana bang? Sing anu. Piro lah kira? Ici iki yo. Buat terus mau jadi ini kan bisa digawe. Tunda mana tong kon kan lho. Putus cinta itu soal biasa. Kan metu sat digejer gitu loh. Kakek lho, kamu dia. Kakek lho. Enak yo, baik kamu tuh tau. Baik, aduh fokus yang fokus ya sih kalau anu nih wah, nggak tahu. Itu nyali kepitek-pitek taline ya. Aku ngapa di taline ya. Taline ngleser ngurai. Arep anu nyau, anjing. Bener tuh. Aku becak mana mari kumbau. Taline perusahaan mana. Ambil makanan di dalam kami saya di kamu orang gua biarang sekali memburi mana itu mengarep dit untuk sing kualik gua sedikit dengan mau kopenan mau kebun jembatan Kebun semacam kan deh. biasanya kopen milik kebun jembatan Kebun semacam majune ya. Ada majune kebun semacam lah. Uwi kadung ngomong jijik kaya. Anu iku. Wes tak ya coba cerita wis tak penolong ngono ada ngomong kau. Kebun semacam lah. Obong-obong panmu. Ada mana kobong. bang apa Ada mana kobong. Ada mana buang. aku deh ada versi lo ada orang yo kan ada mana pun ada mana pun ngambil mahal jauh yo Wayang. Iku dadi siji le. Siji. Saking ana anune rap. Mantane pandi tinggal rapi Nyane copek-pek ngono klono wae. Ning pondok kan nangis-nangis lagi, Mas. Cinta wae. Kan yo. Pas pacaran yo nasi tau. Ono sembiayang mah tau nyapa, tau ngomong, tau pan. Pas sembiayang kowe
mulai lah no. Ya langsung mulai, kan parah punya sini pondokan. Jangan mulai. Jira nih ya. Mulai pondokan. Film lah. Dan kedua, yang apa? Si Roy còn kan bữa đó còn dai. Milo si kata Milo so. Iya, dalam ya. Oh, boleh. Dwi, Itu not paling Dwi ya, mat tampung ngemilu carana sok. Kantongan lah ya. Mana ono wong dadi kunci prajeng dikeplak ngono. obang plak sampai Teter. Wiji mo nakal lah, wis ngumbung ejeng. Iki witi prajeng aja nawa. Ya ono cianu. Aduh video mau nganut tok main. Ya iki ra cemilar karo kendi nyanyi duwi dhewe nyanyi. Ejek mau nakal seru ya. Iya lah. Cek. Kamu bener putri. Putri apa? Anau, mana nih saya anak budak anak man. Miluk mantan miluk. Ratu Kutara Wanaraja gawe geger nyolong Dewi Sinta. Suarane sing enak lek. Yes. Si gede putih soang paman Sumbiang sareng ira cuwe enak. Potong mulus sedina cuwe. Tapi tinek iku suarane jos ayo le ambu kono mleret tetep oke ayo. tapi dia omong sih Hun demen ya suarane ana sing berubah. mana yang ngadin yang tabuan tuh selarok pacarannya Selaras. selaras Weh, suara. suara selaras Kaya kurang. Iya. Paras tuh anu godhong selaras gedeng. Yo kadang dhewe sing ngrungokaan. Selaras ta. jadi akhirnya ini kena kanan lagi ya kena ke Apa? Direk. akhirnya ini Adune nakan bawa Yunita. ini masih bakawan Hah? Biarang Yunita ku jos ayo le suara pengen tahun biru ketika 2023 24 iku Yunita ku sithik-sithik nanggep Yunita si oleh yo serang Tinek terkenalnya gara-gara LGKI ya. suarane tinek iku meleret le Kayak mana kita anu kaya. saumpamane tek ngunine tinek tabene tek muni suara itu tak tiga Nyeleret kayak mana kita ya no. ono piyono nyeleret kok ndi se Tetep mendura. ya itu nggak kena lah Junet Mani nggak satu itu Coba ya anu kaya no. Cerau ya. yang ini lah bacaan nanti tujuh enggak dan beberapa kota bacaan nantinya Sambur putik kau Mas Ken. kolare. Sajane kundulane didel sembur putik apik gak lagune. nule semburu tik-tik iku tahun piro ndi gone rame 2000-an Kang di munduran ditambah kota dua kecil modern ya di Iya. arah Bunda Yokari Yang nama Doni
Nggak dia pak. Ada yang tapi lintang mah kudu kan ya. Prom. Kurang terus. Prom. Ring prom. Ring prom. Man. Dia mupeng. Weteng anu ale. Iki kok biasa pijet weteng le. Jarang. Iya kan sing wani pijet weteng bola ya. Asline weteng iku aja sampe dipijet wae. Kesalahan. Warna ada. Ma ibu ku weteng loro wae. Ngisi ngole. Allah. Rika. Wis kadangane kok Rika. Ma weteng loro ya ngisi ngok ya. Lambuhe kumiat yo. Ma ojo. Sitik-sitik mah weteng loro ngisi ngok dhewe, Pak. Ini tuh lambung penyakit ya. Ire sakeluarga sini ya sakat tamane karena lambung isun. Ayah iki terus sing ono. Ya Allah. Iya, Berarti itu yakin dong. hah? Yakin. Yatim, Mas. Yatim, Pak. Duwe. Jadi ya ini mana? Iya, jadi cerita yatim bisa baca. Itu kok iro kacangan yang PTG amat atim. Oh ini udah yakin loh yo. Ini takon itu, kenapa iro kamatai? Apa? Aduh mak piatu. Seperti iro piatu. Bapak mati yatim. Aduh mak mati piatu. Ya berarti iro piatu. Oh bisa. Jadi kan cuma mati piatu. Le atim ikau kadung diapai matai, umai matai. Yatim piatu. Yatim. Kadung omah diapai matai, umai mati iku yatim piatu. Ya. Paham ya? Ya berarti yatim. Iya. Yatim biru iro. Aduh, tidak Boy, itu tinggal sama biayain nah ditikam. Tinggal apa? Tahu. Ya wes deh. Kadung ditinggal apa ambian nang berarti yatim miro. Yatim. Anak pulau. Anak jadi tinggal anak doang. Anak loro. Anak loro. Jadi yatim. Yatim. Tapi ora. Jadi tinggal anak loro. Ya yatim miro. Ada ditakon nih, wih, dia ditinggal sama yatim gitu. Kalau Iya coy, percuma turu ya. Kita kayaknya cetukan ya. orang yang mabuk. Itu nasi wae mabuk. Ya tidak tahu bukan mabuk. Tapi nyane pede parah kecuma mulu. Ya ra. Engko mari isya apa maghrib juga sak tangin son sosul. Iki engko ketelonan Nggih, bokokan. Iya turu kene pin aku anak-anak. Kersane banget pun mau telepon kon ngolan mi. Ya ika. Sing anu ulung. Ini ya. Kadung itu kata aku mau telepon aku bubukan kok. Halim lah. Rika anu tale. Demen kopai. Nggih. Kono ono bubukan ya tapi mong loro. Plus ika dia mari pawon pedhot. Kalau ini masih ngopai. Untuk Olah kopi kene pin mari we. Ah, tunggal. Ira ngopi tarel. Sing Ya milo isin dia. Nah, ya wis tenan iki memberi bedi abi. wedi kan kata kono makan. Weh, aku meletak abi. Kadek blerak tapi ale. Sakit. Bisa blerake wetane umya. Ayo ya. Nah, rasa mantap kok deh. Yang jaluk bukan biaya Ya, siji ya. No. Bingung ya apa? Diceng-ceng. Atim jaluk orang. Tim. Tim Tim. turun apa ya? Atim. Turun.
apa sih yang ada motor? Yang mana ada motor kan kecelakaan, dengan tahu marang, Apa? mungkin tinggi apa? Dia konten. Iya. Viral iku ayo rek akeh wong deleng. Nggih. Para loro ta lek. Nggih. Arane TikToker. Arane TikTok iku meme using tapi dudu TikTok wak amet le. Enten. Anune wong Rogo Jampai. YouTube ya amat tahu. YouTube arane apa? Kang Atim. Kang. I katik I Atim di gitu. Bener bener ya. Yo. Tim. Tim mira tim. Tim. Iya. Jujur sih ya. Mana pas kita dosa kok dibutuhkan. Sebenarnya dulu pada itu. Tunggu nih Rok, dikasihkan dia. Padahal di senjang kata, nuju lah kata dikasihkan dia apa nih dilek? Poncong cok, nyendur sepeda itu. Para maning peteng-peteng pas tangan di dia, mbak wes sih Rok. Buta, kemana? Buta. Ano, katarak kawamet tamen kawamet. Katarak. Yang kena aja no, coket. Aku lek. Iku jare nanggung wis. Iya. Tuh ya. Biar dia kadung kaya dika iku gelem kaya. Pun kula paksa aja ngeteraken ning ana dicoket yo. Ojo wis tuh aku anu paran. Tapi sekali sekali ngamuk aduh senjatono makin dewat di sana ngar nduk jenenge Nyang apa? ini iso dari kaya tepai kau ngeteraken ning anu gelem ngene wis ya tapi yang bukan ikatan di bisnis akeh Pak. Iku tumbuh hari ku alih yang tau ndeleng iku abu lari kang. Hari. Padahal pengen Ayahku ngira ngertai papane nyetaran nira papane nyeteraken nira jaranan tawa suruh kok kang mune ngarep ana montore Iya. kau tapi mune ini kono ning andong kang bulan ini baru mune sadikin Oh, ya. minta nunggu lah Mas tapi kadung kecaruk yang apik men lobok ya yo jane lobok pecis iku lho. Ini keneng dinggo. melarat banget kaum yang picis Ai ketiku. Iya, ngandung foto kok. iya anu apa sih nagarane kali Saona. boten kan ciliknya Saona. sauna rumah di kaya orang di sauna Lagi sana putra juga tahu ya. Mau wadon tuh kayak kono. paran Uangnya. sing lagi ya rada enom sithik Nah, itu toh. Bang, lari kono pengen nang ya. Mereka ada ulan. iya wetan kutukan adalah papane ana montore karo punya ana montore Tukan deh. dalan kira ngerti ro papane andan di lumut tok Sing yo wis Japura deh, Japura. kan Jepura Japura andong. kulone sithik Bulan ya. iya pokoknya ning kono ana montor wis Ya, iya kono merah lorong. iya Iya, merah. ngadep ngarep iya tawange ana ning kidul kidule lorong lawange tawange ning kidul lorong Umen yang lorong Ya, roe. Ada yang foto kok apa sarannya lo? Janjo yang apa? Dunia sasak Kulone sasak. sama andong.
Dari botok, Lari lanang iko. bentuknya padat nang pasaran. Budi. Ya. Budi. Kan anu wong Madura ning uyah dia. Pas melaku dikagetan iki kakek. Sapa takon mburi ya? Enten opo? Iya cacakan. Para kena kupinge le tapi. Kamati ya. Napa di? Hah? Kamati ya. Sing wong nyelawat-nyelawat milu kuburan yo ditakoni. Enten opo nikahi iki wis. Nah, mau ngubure. Dinepaken aduh kene. Aku subuh Bisa menggiring ngacak elek miring. enake yo parel ya. Pas kupikir ya. Anu pandral. Iya, cek ngomong wis pati ngreken. Mas Patira teleponan bentar kadung cak ngomong ngene rungau. Mencandar wis. Di Mbak kepruk salah ya di kabinnya lah besok kau ngepruk tapi ada anak jamu itu nu tenang ada anak jamunya yang lain mungkin besok Dikaku juga dan enak ayo. Iya, belu saung gak nek tahu. gagak Bisa ludro. Kayak lo. gagak ludro Macan ana kumpul iki, saung gak kalah. tahun jadi melarat tahu Melarat kelenji. melarat udah ngerti melarat melaratnya kan leyak ibu nyelang Nyawan. randu Jero apa nyawan? hah Jero apa nyawan? leyak kangano dek nyelang ayo Maksudnya lang yo. pan Nyewo. ya pada penyelang Jauh kali nyewa. hingga dewek domelan Ate kanu anu panah itu lawan aku anu ne rambutnya kono. Rambutnya putih. Agiawane mau dulu kok ya. sing Iku siji ora ya hanyar. Hang lawas sang kuning kok. Ku nyewa. kang kaya katekane rambut bangsa rambutnya wedhus rambutnya anau Sapai. sapi ya kan dinami lho Iku anu nicak kancil yo. wong deh Wong kidul. ini ki ideal Arel Hah? ini ki ideal Lore. lare Lah digoyang sampean ono. Dipupung. Rata mantep mendua. Sang galing kok. mula mula duwe Kali tak digowo yo. ya rel mula duwe rel saunggal ning buku Masa bokong. paran prejeng Hmm. prejeng wae buku iya Tapi tak digowo. abet tinggal traksi tok paling kok kurang dong anu ya Mande. jam 3 sak menit Wah, mesti kadung mijet iku suwi ya le. Parane Pokoke suku jam pire? subuh kadek ya jam 3 ya setengah 4 web tapi dia parek kan. Setengah telu karan. Setengah telu ya sing mawe. Setengah 8. ya setengah 4 jam 4 pasuh selawat tau ya di pondokan Cuma anu. Aduh diku aja kayak Mereka bangku mendi rek. kalau Pondokane kan. tengedel Ye me hop. apa kadung ngiteni waktu 9 aja jam 4 adet lagi aduh kayak anu kali-kali tanggal 5 kali-kali sing tanggal 5 ada ning pondokan kira ngerti tak kang ada subuh sapa ning pondokan oh dusun lari
kamu itu gimana sih? Gede areanya. Jam Kacak ya. Jadi anti dong apa sih kawan? Lebaran misalnya bos. Jam ngepas telu mondok. temenan. Weh, Masalah toh 24 jam. 20 songe ya. Lho. Mulai jalan tak ngurus. ada yo ngamuk yo sange. Ira mereka cinta sampai dipeloni ya. Nanti lagi karo. Iya. Aduh nonton musik. Kiai itu mentakuan ngelon ya. Sing iso kampung. Cabut lah oh ini laporannya. Kiai nek bisa. Ini tapi kayak bebas sih kok. Saja nabi dikatakan kuburan nulung nggak? Ini lari-lari ya. Sopo lek? Anu, Mansar Bini ya. Weh, Pengurusnya kan halaman doang ya. Ya ngomong ayo. Ayo njai kena kuburan nulung nyembunyi masjid ya. Jadi Apa yang kita pacul lah. Ini ngono. Domong dia. Kayaknya larane kalian di nurutan radio mangai. Ripal anak Iman Bujat itu. Iya, Bu. Mana kebina lucu ya, Cok. Aku kasih anu kaki kongkon. Ya ditantang amat. Aku apa wae santri insun nyawani lucu manuk isun. Ripal kula nang ya. Iki buka dibiang lagi di lucu aja. ada tinggal. Ning kamare wis aja wis dilo cek sama tuh anjing. Wih, iso go cekakakan kok ning gonai. Iku aya sapa kan dianu kau? Kang dilo. Iya. Wis tuwe kau amat. Kan nonton kamu. Ya sama nonton nih tapi dubur wonge wis dilo cok umpih. Manuk putih yo temeng ya anjing. Abiane lari kok kon diai kang lut. Embot iki yo grum-grum biyen amat. Tapi digau diweni kejes. Ya ditantang ditoto yo. Ira dewani anu jajar ira ya. Mbok seket mukire dari kalau. Lalu wis dilocok ora cok. Anak tuh. Iya sak metune yo. Ambil dia kan tahu. Sing. Wong enak turu di dia. Kang Isar tandang lucu. Sing cekakan kang lucu iki kang. Ada nih Pak. Hah? Ada ritualnya sih. Kan dia napa pamit kira. Sing cekakan kang di ngelucu iki kang. Yo kan larane ora emosi jeneng amat. Aja dari palonat. Nek yo Ye ripal. ripal manduyatnya yo. Kau weh. Pengen niku kali kula lho tambunge ya. Dulu ayo wene mboten teng pondokan, teng kampungan mengeremai ngoten. Ari santri mengeremi nyuwun ya. Gayat, masa buyat gayat. Jayat, iya Jayat. Aja duwi marat mamet apa tangane mamet Jatol. Duwi tangane mangan arel. Jangan dina tarel. Asyik wow. Mak dia menurut aku aja. Weh, Salino selariro nah biak maning ira. Sakale biak bingung lare ya. Coba. Bro ya. Boleh. Oh wong kondor tatak-tatak. Yo ada yang ngobrol. Lah kok biasa ki nah santuy. Perih. Prari ya. Delana wedak ya. Terus kalau nih mau. Apa tuh? Bekas cinta ke kelon ya. Asrama wadon no. Pecahan asrama lanang. iku apa kan di lucu ku lek. Sarbinai. Di Sarbini ku wong ndek. Wong Taman Corong. Dia Pak Yai Afandi. Pada bulan namanya Afandi. Tapi kan kecil. Afandi. Ada yang latih kit. Sing duwe rabi wong iku lek. Pun rapi ya, pun duwe anak. Ini Kan gua tempat kegiatan roh. Dengan niku mpun enten anake kalih pisahan ngoten. Terus rabi malih
Nggih malih 3 pun oleh kan dengan Pandi. Pak Pandi oleh mbuh ndi kok ditonton wae. Kecil kok. Cara maning. Pak Pandi nggo santri wadon digau. Anyar. Sing dijak anu jak metu diwo jak yo kabeh kae. Dijak kaya anu tenang diwo. Pasara larang-larang kadung wong mlaku-mlaku ora Ini. mata kiri. Jogging rekreasi. Iku kok jare Pak Kang Parkon kok panen kok. Rekreasi. Iya kau. Nah, Iku dijak ning Japura, juga adus ning Kladen mulai isak iko. Anu pada pansa bokor wis dibentukan Pak Pandi lho potong-potong. Ning Ning man bina tuh bentukan dia. Man bina terus sangat cakap Pak Mandinet. Pak Pandi. Man bina tuh longgo ning kursi digikai Pak Pandi ning kono iku. Bokor bentukan dia. Sat. Untuk alas dia. Pak Pandi. Ada alas besem ya. Wah. Kira-kira barang. Ngajak santri ini wadin sampai mari isak wae. Melaku nih sakar kapan? Isuk jam 09.00 wae. kan cak pire santrine wadon. Wadon-wadon mesti semerap, kadung lanange kaya 30. Ya jakake ambil lanange pisan. Lanange ditinggal. Kadung lanang itu pisan lho kecabi ya. Iya. Oleh Iya. dadi siji kowe. Mulai-mulai meteng karo wadon aku. Itu masalah lanange. Lanang greges iki banget. Melaku sih ya. Memang apa. Dipecah. Tapi kadang wae adra enak kira cok. Tahu. Ulet lanang masalah wadon aku. Waduh dia mana? Ana wadon aku. Lare ndio, lare Skubiang. Wih, hira sangee mata kena hira. Ana lare ana longgo pangku ayo. Itu nyane njor ngabet anjing. Oh tak. Adi sentangi ya. Iya. Ning ndur pan motor gede ya. Iki tanane. Adi entangai. Pak mulai motor. Ini ndur motor ya, Cuk. Pas mulai takon melaku. Aku mulai sangee ra Mbak. Ya berarti sak motor udah di. Iya. Mengurus nggo sepeda maneh. Ya enak. Enak pula dari lanang bos wadon. Ning mburi kamburi tersiangan ya, kan arep pangku-pangkuan. Ning kabin dan ini. Kan kelio dianu Cuk. Kelane adrah dalam burai. Maksudnya yo ditutup kok. Kahimilah dari ngarep. Enak jadi pangku-pangkuan ngarep. Tetap tangkapan. Truk. Kan katon. Tahu ini lu bukannya. Sing tahu itu. Bengian pakai cilik. Gitu. Ini tapang itu. Puas itu. Bisa. Kowe saja mati cerita tahu. Rel. Duwi mana Rel? Puas Cuk ning tapang aku. Jadi turis. Ya ada maneng yang bialain no yang Turis tuh yo sekalian nganggo katok aja. Soalnya adus aku. waduh biarin. Ning kolam nganggo katok. Yo, Jadi Mak. wae enak puas iso nadiran nang ndeleng ae. Oh tak. Masih tadi kemana oh iya tuh mau kita mau. Sindang mau. Kan kau ceritane ada sindang. Kau Enggak penting ada itu lah. petakan asrama lanangmu bolong nang ae iki dibolong ae. Dinggo gunjon lare-lare. Taman jejeg ya iki ya. Komisai asrama wadon Milana no. Sing asrama wadon bengine ning ngarepe ngarepe kantor madhep mana sih. Saya pindah asrama lanang di lembur masjid. Papane aku ngukur binat iki kurung. Binat itu aku apa dikubur kamu. Tidak apa kok kira Keras. Biar orang semalekan. perlu ya pasan bubune. Mlebune lihat njero. Lan wadon bengok-bengok kowe umat serton santer kamburi binet ta sak nglengo kae. Ora mlebu mok.
kabeh kocok binat melakan dhewe. Iso yo mlarat digambar lare-lare jutaan krikil cuk. Krutu kok katil kulon kok papane kuburan kulon. Kok malah tahu orang bikin sepisan. Capek anu amat tamu gede aku lho. Krot apa iki lho anu bentuk kanggo dikrikil Pak. Ambil goyo mau cedung mas, binat. Sarung nih nek dia. Ngerti gue itu. Kru tadi kru itu. Ngerti kamu. Yo yo ngajak tiga yo. Sarung tiga. Bismillah. Cari tamu gede yo. Tamu gede. Kamu gede banget. Santet. Kan cepet dong. Anu kan cepet mengirim santet gitu. Kontak kono. Biasa mesti ning kuping. Iya. Jangan terlalu modal kan kalau wajan tapi harus wajan. Karena nih anau ayu Ayo. largene Bu ayo. ah bayu. Dari pijet tuh Kayak macam yang gitu. Taiwan terus Ya, ya. ya kenal. Kuimat ada regeni Bu ayo. aktif ini Bu ayo. pianak kan. Bismillah. Ya ada bismillah. Tapi Yang masjid itu ngoyo bismillah.